Timbang rewang manggon pawon, mending gak samakat lah. Rewang berkonjur ibu. Teko-teko kok betutut, rai ditekok ngelumpuk dadi sitok iki. Rewang di Mbak Sri Pak, tapi so nak pas gawe, aku apa gak mangkat lah. Napa tidak mangkat ki? Mbak Sri ki tangga cedak ya Bu. Ewoh nek gak mangkat. Ya timbang rewang manggon nang mburi, manggon ning pawon, ambune sangit kabeh, dak yo mending gak samakat lah to, Pak. Lah terus jalukmu manggon nang ndi? Di manggon ning ngarep dadi penerima tamu. Ya engko karek ngomong Mbak Sri ning njaluk manggon nang ngarep pengen dadi penerima tamu ngono. Yo ora iso, Pak. Lah lapor gak iso. Sing manggon nang ngarep sing dadi penerima tamu, wonge iki sing nganggo gelang gede-gede. Engko nak salaman karo tamu ben ketok kilap-kilap, ngono. Bu model cara ndi neh? Lah kita kok biyen tau dikilang ta Bu? Genah wis mau gadekno ngono kok, Pak. Lah kae, monggo ibu tuku motor. Oh iya. Yang ini terus piye, Pak? Lampoh. Ya wis manggon nang pawon-pawon lah kono. Iya, Pak. Utang Mbak Kon. Wonge kan bar panen. Oh iya ya. Sik, Pak, wonge tak telepone sik. Halo, Mbak. Kenapa yu? Anu, Mbak, aku arep nilai duit. Ono apa ora, Mbak? Apa nggo apa to yu? Apa tak nggo nebus gelangku nang gadean. Kuwi lho, apa tak nggo rewang sesuk ning Mbak Sri. Oh iya yu. Aku sesuk nak rewang ya penganggo gelang padha wae yu. Ya padha berarti, Mbak. Sesuk linggih jejer awar aku ya, Mbak. Oke yu. Lah kowe apa nyerah piro? 2 juta wae, Mbak. Ono to, Mbak? Ana yu iki lho jipuk rene. Iya, Mbak. Tapi sing jupuk bojoku ya. Ya wis nang rene ya yu. Suwun, Mbak. Iya Bu. Iya, Pak. Sampean rono jupuk duitnya ning Mbak Kom. Engko terus bablas nang gadean, jupuk gelang sisan. Iya Bu. Wes, Pak. Lho Bu, gelange wis tak jipuk mau. Lah, ngene iki lho, Pak, sing tak karepno. Kamu nanti Bu? Apa ning Mbak Sri, Pak? Apa kondo? Aku njaluk manggon nang ngarep ben dadi penerima tamu. Loh.